Assalamualaikum teman-teman. Selamat pagi. Jumpa lagi ya di hari apa ini yo? Hari Jumat. Ya, Jumat berkah, Jumat sehat. Jumat apa nah, Jumat sehat. Jumat di Vito. Antong iki kok sawo. Oke, di pagi hari ini kegiatan saya adalah ki nganu guys, arep ning gone kutho-kutho yo. Mumpung liburan, pren arep neng Purwodadi yo. Iki bersama Pak Eko lagi yo kan. Iki gandeng dalane kae yo sing menuju Guwo didandani, guys. Yo kan ada perbaikan jalan dadi mbek kan muter nglambung lewat Dokoro, lewat Blimbing, lewat Sri Kuning, guys. Itu wis beda kecamatan ya, ikutnya kecamatan Wirosari seperti itu. Tapi ku tembuse yo neng Batur neh, guys ya. Saya lewatnya Tang Harjo nanti ya. Ya panjenengan lagi pada ngapain ki? Ijek padha kuat puasane. Kita sudah ke berapa hari ki to? Puasane to? Wis kepira yo mbok guys, ora ngitungi guys. Semoga kita diparingi sehat selalu ya, kuat sampai selesai posone yo guys. Ini baru sampai Madoh kuwi melune cek ke Madoh Batur guys yo. Cuaca alhamdulillah cerah merona pren. Cerah merona, jangan bosan-bosan yo lihat kontenku. Kontennya wis gabrul pokoknya pren. Pokoknya nek mbek kan ning ndi yo njenengan tak ajak ngono kuwi pren yo, nek mbek kan jalan-jalan online. Apa wi? Ning kutho yo tak ajak jalan-jalan online. Seperti itu kita tilik kutho yo meh golek apa engko? Kita sepil aja nanti ya. Kira-kira meh golek apa ning nggone kutho yo pren. Lah iki mau gandeng anu, guys. Berangkat dari rumah hampir setengah sembilan ya, pemirsa. Terus maringono lewat Mojoki kae lho. Nah, ketemu kae. Ketemu Anto melaku dhewe tunuk-tunuk kaya wong ngono kae, guys, tak kandhani. Orang gawa sendal, terusan sarungnya di talekno ngono kae. Melaku dhewe urung adus pisan, guys. Nah, melaku arep balik, pren. Alah-alah gerenjelen, alah-alah kayak baru sampai rumahnya Mbak Ida ya, depan rumahnya. Si Dane ya tak endek, guys, diendek karo Pak Eko. Dijak saat-saatnya, guys, melaku dhewe kaya wong alah mbuh mencari kitab suci Tom Samcong. Dia jalan gue sendal para tonton kayak delok sepil, guys, kalau delok. Delok kayak sikile yo kan orang gue katok. Iya kaya ngono kuwi guys songe. Lah mbok yo. Gowo sendal. Irmahe Pak To kae yo. Gowo sendal to. Nek dolan-dolan iki wis beda kabupaten ora gelem gowo sendal iki, pren. Wis jan tapel yo. Tapel guys yo kan. Oke, muga-muga ora udan guys. Nek udan iki Purwodadi banjir guys. Wingi kae yo, udan sedilok tapi deres pol guys. Jadi ini kutone banjir, alon-alon banjir, depan luwes itu banjir. Oke, mudah-mudahan hari ini cerah merona sampai nanti sore guys. Yo. Ya panjenengan libur-libur ki acarane dong apa guys? Resik-resik omah kah? Soalnya kan bentar lagi lebaran yo guys. Wes nyiapke kue-kue dan baju baru. Emang ngomong belum? Wes nyiapke angpau-angpau. Rumahnya Mbak Nor itu ada bumun di situ. Nenggone, Mas, ada bayi. Bayi jalan. Oke, ini sampai di Sri Kuning, iya kan? Sampai Sri Kuning, guys. Rumahnya Bu Ani, wes motornya parek-parek kayak dealer, guys. Di sini baru panen jagung iki, guys. Penduduknya kayak sepanjang jalan. Banyak melon, Mbak. Iya, melonnya wakah nih yang diku. Nah, oke, kita nanti lewat Tang Harjo, kita melambung
dalane serak popo adus sih nek guys. Ini tembem iki tambah gede aja ini guys, alhamdulillah. Pak Eko diet guys, diet mumpung puasa pren. Iki gak nganu guys, gak ono tripote ning gone kuwi yo mobil. Biasanya kan dudu cepai kuwi yo guys, ono tripod ning gone ini yo. Tapi iku gak ada guys. Heeh, sing sok guys, golek sing dinggo nganu. Gimana lo ning anu lho, Pak? Yo, sing gone ngene iki. Golek ya jangan golek yang online guys, golek yang ini guys online tripod yang buat di dalam mobil yo, dan gak sahnya keli terus dan gambar ini yo rak goyang goyang. Maaf guys yo, nek videoku ki gambarnya burem soalnya pakai HP ini ki jek nganu guys, jek amatiran. Berengi sah upgrade pemirsa. Doakan yo, doakan ben iso upgrade yo guys. Amin. Sing ngene ana rezeki pren. Ana rezeki ganti HP ben panjenengan orang ngelur ngerti gambarku yo guys. Iki nyampe hutan nanti iki yo, hutan letter S. Widuri. Widuri. Na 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 na. Oke. Yo, pohon jati semua ini. Nah, namanya nanti tak sepil dari kamera belakang. Kayak piye kahanane? Kayak piye kahanane ke Madobatur di pagi hari ini? Tak sepil buat panjenengan. Oke. Dan yang baru menemukan channel saya ya di Beranda Panjenengan, jangan lupa dilihat full durasi, jangan lupa di like, comment and subscribe ya. Terima kasih. Yo, salam kenal dulu yo guys, ki daily vlog Mbak Ika yo yo, kegiatan sehari-hari tok guys, channelnya wong dusun, tepatnya di dusun gue, desa Kemadobatur, kecamatan Tawangharjo, Kabupaten Grobogan, Provinsi Jawa Tengah. Oke, Jawa Tengah, Jawa Tengah. Lanjut sepil-sepil dari kamera belakang ya. Oke. Oke, teman-teman. Nah, iki sepil-sepil dari kamera belakang ya. Perjalanan kita menuju Kota Purwodadi yo, guys. Dari gua ke Madobatur yo wis koyo ngene dalanane, pren. Dicor alus iki, guys. Lah, iki wonengane kuwi. Hutan-hutan jati kan. Oke, kiwanengen, kiwanengen. Kode yang terkenal itu. Agar ada woi petak. Sampai perempatan Tawangharjo, kita menuju Purwodadi ya. Kita sudah di jalan raya. Kita pakai sabuk pengaman dulu guys, yo. Tak sepil dari kamera belakang. Iki lalu lintas kayak rada lengang iki, pren. Iki so nek wis wayah musim mudik yo, rame guys. Bis-bis yo, wis padha mudik iki saloke guys.
Puskesmas Tawang Harjo. SMP 1 Tawang Harjo. Untuk 516 ya. Dewe-dewe kok iki. Ono sing 400 piro, nah ning 530 loro. Iya, perhitungane iku ora bener. Iku ora iku, Mbak, nek nganu, Mbak. Apaan toh? Biasa tau nggih villa kae toh. Ora mungkin ya. Hai gadhe villa teratai kae. Cagae tertol. Wah kakan cagar ya melarangno jemur wong-wong. Kepala yang gawe rumpun-rumpun ngene mbok. Agak gak gedung pertemuan. Ya ora mungkin nah gedung pertemuane cagae pirang-pirang. Masuk kawasan Kota Garam. Guys, yo Garam Jono. Oke, tak zoom ya, guys. Nah, padha berut kabele, guys. Iyo, nangan ya. Kita masuk di Kota Garam Jono Tawang Harjo pemirsa. Ini kita menuju kotane Mbak ya, Purwodadi, Grobogan, Kabupaten Grobogan, guys. Ini jalan baru pemirsa. Sing wingi kae ya, pas bulan apa kae ya? Bulan Desember apa bulan Januari kae, guys. Sing kia pelebaran. Pelebaran naiki sing diarani nganu, guys, Kota Garam. Soale akeh uyahe pren. Panas. Yo. Asih, panase sak pole. Dene diase to adem aja. Bentar lagi kita sampai di rumah Mbak Lalu iki. Wis ngelewati rumah Mbak Lalu ndi? Mbak Lalu rewo-rewo, guys. Ya iki, guys. Rumahnya, rumah orang tuane le, guys. Lengang pren lengang. Tanggal merah juga padha kinggo sing rame yo mole pren mall wis kira-kira rame kliwon ya ayo guys lah kayak sapi ini wes diangkut guys sak truk biasanya kan nganu guys pasar sapi ki ning kliwonan Wirosari ono nih ndak pas kliwon rok guys kita jalan-jalan di hari ini yo tanggal merah di 29 Maret 2024 iki nglempang ndek ingin kae guys. Ndek ingin ane kae bumun pas lewat urung dievakuasi kena truk nglempang. Iki gandengane. Mungkin iki bolone iki guys. Gandengane, Pak. Lah yo salah. Truk gandengane kuwi rem. Iki sapine kondange pren. Oke, friend. Kita sampai lihat sapi. Ini my guys. Sayang mesti ojo. Sapi iki, friend, friend. Sapine action. Andi sing Mbak. Iya. Sing tengah. Pinlor. Oke teman-teman, saya sudah berada di Wijaya Audio meneh guys ya. Tunggalin di ini, ki Pak Eko mau ngecek mobil ini guys. Buah mau ganti apa meneh ini, friend. Hai. Tapi di antri, pemirsa antri akeh ini lumayan.
soalnya kan yo wong-wong kuwi nek benake kan ngenteni waktu luang ya, karena di bengkel itu membutuhkan waktu yang banyak. Soalnya gak ngerti yo guys yo, kalau-kalau yo sedilu, kalau-kalau kuwi yo suwe ora ngerti rampungnya kapan ngono kuwi yo guys. Ki cek karanto ngantuk guys dan lapar, omongnya gak poso pemokel. Ah, perkara ndek bengi gak sahur pemirsa. Omongnya gak sahur yo kan. Iki kok Pak Eko meh ngeceki apa meneh iki pokok men mbuh iki guys yo. Wis kita turuti pemirsa. Turu kok bengi yo ngene kok nang ndelope. Rondoke ngono iki. Anggur kok ya cacing kok, Mbak. Sapa sing cacingen to? Ya kowe kuwi anto. Anggune re. Lah iya kowe bar ngombe obat cacing. Iki wek kan nunggu ning gone mobil sik guys, soalnya panas e polkone mesti yo padet pren. Padet merayap. Iki ning dusun Pancan yo. Dusun Pancan Purwodadi. Yo getas guys. Iki jek rada suwe iki. Antri, Pak Eka ijek mubang-mubeng guys. Iki Pak Eka nunggu sik iki. Jek rada suwe. Kale nyentok gede sing liyo-liyo sik iki, friend. Ana nek 6 ya, guys. 6 mobil antrian. 6 mobil antrian. Oh, ana sing ngentak-ngentak iki, friend. Aduh. Terus saiki ngene sik jejel yo. Sepi lagi dari kamera belakang kayak bakul degan luaris kayak pren depan bengkel kayak lagi teko langsung di pendeti bakul-bakul ya toh ya toh lah iki guys nah toh tau nunggu om okay. Siap tak konten lo mas iki pas konten re cocok cocok guys yo di Wijaya Audio kok dilihat dewe ya om sama ownernya dewe ki guys. Antrinya lumayan iki ya mas yo, soalnya kawanan iki ya mas. Biasanya gue sih iki mau ndedan mangkate kawanan iki guys. Siap. Ah sih guys lah kui ownernya kui yo pateni lah enggak lah ya ora apa-apa lah. Ownernya dewe ya permeresa, permeresa kok mlibet. Permeresaku. Oke. Nah, kae lho. Wih, sedepe ngerti kae yo. Bakul kalau degan pren. Agen kelapa muda kok. Agen kelapa muda kok yo kae langsung dicipi bakul-bakul kae, guys. Ndera podo le. Alah tuku kono ae, guys. Langsung diserbu ya. Langsung diserbu bakok iya. Kayak Pak Eko ijek rono kayak guys ya kan. Rame tak ada nih Mbak Eka pilih di sini. Kilo Wijaya Audio meneh ya. Kemarin saya baru ke sini dan ini Pak Eko mau ke yo ke, mau yo ke sini lagi untuk mbok ngecek apa meneh iki pren banget pren. Hei, apa? Apa ndak? Kayaknya kok paling belakang diisi katul alias dedek tren. Kayak ono apa ndak pinto? Alat nggo nganu padi ya ndak? Nggo panen padi ya kan ndak? Sepil ndak? Cekli pegang. Iki lho HP-ne BK. Kesapa kuwi lho. Oh, kene. Ya, guys. Cukup kan ada deh, Pak. Ya wis ketok to, friend. Nah,
iki guys, iki ngedunke ya ta? Heeh. Weh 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 weh. Iki sebelah kuwi ana panen ngendi kuwi? Operatore iki guys. Iya ta? Heeh. Terke ambi. Wih, alatnya malah gede alatnya. Ngerti tau aku kameran. Wonge karo ane nganone lho gede kuwi ya tau.